Dulur-dulur, ono salah siji ning keluarga sing slamet saka banjir gedhe. Amarga manuh karo sabdane Gusti. Ayo, siapa sing ngerti? Nabi Nuh. Bener banget. Nabi Nuh. Lur, tak ceritani ya. Nabi Nuh iku salah sijine abdine Gusti sing nganut banget karo dawe Gusti. Ditawi babagan kan ora tinemu nalar wae tetep dilakoni. Kamangka wektu iku ora ana wong kang percaya marang Gusti Allah. Kejaba Nuh lan keluargane. Donyane kebak piyala, kabeh wong padha duraka. Gusti Allah banjur duka, arep paring pitono. Ngadepi kahanan kang kaya mengkono, Gusti Allah kepengen nyirnakake donya lan sak isine. Kejaba Nuh lan keluargane. Banjur Nuh didhawuhi gawe prau sing gedhe. Nah, wong-wong akeh banjur padha moyo inuh lan nggugunune Nuh. Amarga ing wektu iku mangsa ketiga. Senajan digeguyu lan diarani wong edan, ananging Nuh tetep ngrampungake anggone gawe prau. Dumadakan, ana udan deres. Tulung! Tulung! Banjire kang negirisi. Tulung! Tulung! Kirna salumahe bumi. Kabeh wong padha kerem. Kejaba Nabi Nuh lan keluargane. Mulane lur, keluarga kang manut dawuhe Gusti iku mesti bakal slamet saka bebaya.